warahmatullahi wabarakatuh. Lah ketemu karo aku meneh. Koe libur meneh lah. Aku dino iki aku arepe paket. Paket barang. Lah paketku nang ndi? Iki aku wis tekan Wongpo. Aku nggae video iki aku dingge kenang-kenangan cah soal wis aku asal nang Indonesia. Lah matur suwun sing wis delok video iki cah. Oke. Okay. Iki paketane. Iki nang kae mbak lagi paket. Oke, begitu. Ya wes, iki arep ngepak iki sik. Ya arep ngepak sik ya, kayak barang. Sik, salah sik dicukok. Oke. Lah iki maskernya panggah tinggi engko daripada dikain. Kowe nek kancane mbake. Oh, iki barangku. Oke. Thank you.
Bisa ya, ini positif. Orang ngenteni wong ayu. Lah, kalau ngenteni wong ayu, kae wong e teko. Mam sik ya. Mam sik lah ben rasa. Bu, sarapan riyen. Lah, Mas.